Menu hari ini guys, sambal panggang sak lemper dan sayur bening bayam. Hai guys, assalamualaikum. Bertemu lagi dengan konten-kontenku yo guys. Opo enem ora konten-konten masak ngono lo guys. Lah ceritane dino iki aku ape masak jangan bening bayam, terus tak cemplungi tempe, terus ape nyambel iwak panggang guys. Lah nok kene iki aku mau tuku jangan bening bayam iki mau 2000 guys. Terus iki aku ngukusno iwak panggange sing telung iris iki regane 10.000. Lah dalah mek duduk kok ya wis ngulek sambele iku lho guys. Lah piye iki satset-satset ya guys. Iki wis mateng sambel panggange. Terus aku ape jangan bening ya guys. Iki anjen cocok tenan guys. Iki barudan iki mangane jangan bening terus ditambahi sambel penyetan iwak panggang. Walah cocok tenan guys. Nok nggonku iki perang-perang dino udan. Terus guys nok nggono iku udan apa ora? Anjen iki yo lagi musim udan yo guys. Nek musim udan iki enake mangan berkuah-kuah. Iya apa ora guys? Ini iki lho guys wis mateng kabeh. Jangan beningi wis mateng, terus sambel panggang penyete wis mateng. Walah cocok markotop tenan.